kene to jale to. Kowe tak kon duet kene to. Ayo to. Lah, alah, njo ndang kene. Kowe tak salini aku engko sing ngegok. Dalang Tito yo. Tan samar pamoring sukma ngono. Sinukmaya winahya ing asope. Yo to, kene to. Nggih. Padha macak kiai. Rara jograng. Iya Allah. Dados. Ora, dados. Maning. Dalam. Oke. Nek ngono to. Darene. Gimana kabarmu Cahayu? Alhamdulillah baik. Kamu Alhamdulillah. gimana sayang? Ya ngene iki. Oh ya sekali. Mangga lemu ngene iki. Senang berarti ya mas. Ndak. Loh. Rara jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Joko Bandung, oh ojo Juang aku kudu rombako bela pati oh panas keduku banget kamu sendok ala tobat kowe wanita keparan ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging ratu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa ora jonggrang manuta sun wungkut garwa Joko Bandung aku berbeda ya iya Candi Sewu Sawangi lagi dadi mangga dadi iya jonggrang panuwunmu tak turuti Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung
Emoh aku nek. Oh, Dalem. jarine kowe arep belajar MC. Nggih. Saiki Wis tau kok. wis tau piye maksudnya? Karo Amit. Tapi ra mlaku mek pirang nyangan yo entek. Kalau bose. Mek pirang nyangan. Bose ajaran bose. Katone yang nge-MC ngrusak leser barang, leser dolanan jebol. Ngono. Ya ndak sida ketok neh. Muri budaya. Utuh nalik budaya. Iya, nggih. Pun setunggal napa kalih? Sik, saiki matur dhisik. Pripun? Ya matur dhisik to ya karo panjenengan Pak Imin. Pak Imin. Heeh. Oke. Karo tamu Kagos Mawuti kang kula hormati. Wah, Gede aku suarane ngalah. Agus ya apa? iya, ora apa-apa. Ngapunten Mas Agus. Ya ora apa-apa jenenge adik kok ya. Idem-idem nggih belajar. Gempolan iki